Masak reng kayu menarik. Oke guys, kembali lagi di vlog keseharian saya yo. Nah, mungkin ceritane iki masai reng iki guys yo. Masai reng anu iki apa jenenge reng kayu iki dienggo gendeng kuwi guys. Soalnya kan ora nganggo espes to yo nganggo reng anu nganggo gendeng ngono kuwi. Nganggo reng cilik-cilik ngene guys yo. Dadi iki kudu ditlateni yo. Kudu masai ngene iki guys, bene luwih apik eneh. Soale lek ora dipasahke modele kaya anu guys, apa jenenge jlebut-jlebut ngono. Dadi kaya menggak-menggok ngono. Jadi iki dipasahi ben luwih rata barang kan luwih apik barang ngono guys. Nah, iki langsung tak pasah iki ambi dek budal sing mluku ning sawah kae guys ya aku pas ngarit damen kae. Nah, iki dipasahi ngene iki engko bar dipasah dijejer rata ngono gek engko disemprot apa jenenge disemprot solar kuwi. Kenapa Kang disemprot solar? Ben anu guys, apa jenenge ora pangan bubuk ngono ya ben ora tepuk apa jenenge ben ora bosok ngono kae gen awet ngono. Dikoki solar ngono kuwi guys. Dadine kan lek dikoki solar kewan-kewan anu kan ora doyan ngrikiti ngono kuwi to guys. Soale iki kayune barang rada empuk ya to. Kayu anu iki apa jenenge? Kayu gamelina, apa jenenge gamelina apa-apa iki. Kayak akasiane karo sak bongkok pira ngono guys. Nah, iki oke iki pokoke sak bongkok isine pira ngono lho guys. Pokoke akeh iki. Mbuh cukup mbuh urung tapi yo. Nah, iki setelah teni ae dipasahi ini guys. Wis tak tlateni ben apik ya to. Yo mamahku dhewe golek ora apik disawang wong bareng kaya piye ngono. Lucu ya to. Nah, iki langsung tak puasah iki ambi dik budal iki digiyat ngene iki. Yo Mas